ucap kang sari kudu nalika sampono. Ono sang yang ayu dewi songo langit kang dados rebutan raja sewu negara. Ikang gedhe sayembara. Ingkang gedhe sayembara sinten ingkang saged mujudake panjenenganipun. Bakal dipundhut garwa dados garwa prameswarinipun. Ayam barani pun, ibu pun ikosin tentang yang sakit. Mujetaki tontonan yang dereng monter yang jagat royo. Sinten tengang yang sakit, mujetaki tontonan yang dereng monter yang jagat royo. Bekal dados garwa dening sang Dewi Songo Langit. Salah sawijining raja ingkang badhe nglamar Dewi Songo Langit inggih punika raja Mudha Klathah Ponorogo ingkang kasebut Prabu Kono Sewandana. Prabu Kono Sewandana menawa raja Mudha Klathah Ponorogo ingkang gagah prakoso simbaradada. Gagah prakoso simbaradada kang mela-mela kadya wujuding patih gajah padha kang tumurun wonten ing ngarsa padha. Para bukuh nasilandu dengan gedei patih kang jejulu patih Kujang Ganom yosang Kujang Ganom. Patih Kujang Ganom pinung wajah juru karipun patih Kono Sewandana nadyan para tan para konanging ora duweni mateka tiga nganti kemanati guna Ratala pindah ngisor le mau panjake ben mudun. Iya dan iya. Ngocap kang sari to Prabu Kono Sewandana. Ingkang duweni pusaka piyandel. Ingkang gadhahi piyandel. Songgo Pewono Pecuk Kyai Samandiman Winongko ingkang Setyaji Joko Mantra Winongko ingkang Sekti Mandra Gunung Sekti Magambara Ugi Prabu Kono Sewandana ingkang ora tedhas bapak palune mandi sisaning garinda. Mampah saya menengah laku lampai pun Morona Yoko. Oh
Dalam dalam. Yeah. Epa. Os. Yeah. Epa.
ngetreken para nono. Se disikokne se sabar. Yo ketrek kok ngantung ning ngarepe iki ngarepe. Lah abang lo yo. Ini jelo apa? Jelo apa? Nyakot wenda yo awas sikile awas kalah ora dadi neng didi jenenge ganoke satu sik baru diwehi lah iki ora mek ngono tok lek 100.000 aku yo gelem. Biasa piye prakakno piye memang piye tabuhono ya. Enak kuwi lho mesti cepakne kotake lho. Kotak abang broto kuwi lho. Joget saya ya. Tanjak nongir ayo. Oh. Kala disiapne kala. Kota abang lah jalukmu abang toh ya abang boto blawi masuk bau jone gonawan goblok. Lah apa sih joget mek wong loro tok. Mengkis-mengkis. Sing ganong pira ta ki, Mang? Sing ganong pira? Wong songo sing joget mek loro tok. Oke. Tenan kok. Ya wis iki karep bayaranmu emang baginen wong songo. Bosok kancane iku. Kancane dipikir lho dalah kae kambrukan kae.
jerangkrik. Nanti aku galau sama. Mangle. Wih bojone wong. Pensilaan. Gula dijirat biasmu. Cuk su. Wah lemon tak kok gun kaya bebek itu lidu. Muni. Aw saya sih sasarane sing gawe kacamata. Wah ketoke muni iki. Mau anturi. Ting. Sel. Aw joget tau. Iki sauto peng 10 ra apa-apa ya. Lek kaya iki. Ah tambah semua tau lek kaya iki. Lho. Ora apa iki lho. Thank you.
cek. Hah. Kapok ra kualat ra weh. Eh weh Gusti. Jeroan kok rung tak ubah rong minggu sumpah. Rasane opo? Wah, mau antep sumpah lah aku iki rung ngubah-ubah blas kayak iki. Kucuri kok ya pas nol ning labib.